Dulurku aja nganti tiru, monggo si Allah sesembahanku tinggalkan kamu mangliwaku kangkung rasa bongkar nafsu. Duwun kawula duwun sagung para lenggah kagung pipah putri kang satuhu bagya mulya. Saderengipun kawula matur. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina
Wawing sayyati a'malina mayahdihi lai falamudina lah wa mayudilhu falahadiyalah amabana. Bidungan katur kunjuk dumateng pangarsanipun poro sepuh haji sepuh pupun dan sepuh poro kasepuan ingkang sampun hatu kaping yuswa. Ateges sampun pono pamawas lebdo pitutri kang setuh kinabeg dan kalamunto senyutara sono. Poro alim poro ulama poro kiai santri kang rinten dumawa ing dalu tansah sesandingan kitab suci wayuning ilahi kang pinakota tos kiblating panembah poro kaulotase. Duwun kawula duwun dumateng pangarsanipun kang hambu karasoyo kang hambu gati. Nggih panjenenganipun Ibu Sukita lah kula wangsa ing ngladen larak Slogoretno Jati Purno Kadipaten Wonogiri sukses. Tatan kata lampah dhumateng pangarsanipun kateng pisan sutresna ingkang satuhu kula hormati nggih panjenenganipun Bapak Panca Sudarma sekalian Ibu Suratiningsih. Ika mijil saking ladyan padusunan sanan Kademangan Sanan, Kecamatan Giri, Wonyo Kadipaten Wonogiri sukses. Boten kata lemen moro pandere ingkang semonten kathahipun ingkang boten saged kasebat setunggal boko sawiji ingkang satunggal kula tresnani. Sumarepah wonten pangarsanipun moro kadang mudha wredha tumaruna ingkang mahapiking budi dharma. Sepisan kula dharaken ngaturaken raos sungkur syukur wonten ing ngarsaning Gusti Kang Maha Mirah ya Gusti Kang gelar Jagating Raya Gusti Kang menang wisesa tan menang amisesa. Dene kasunyatan wonten ing kalenggahan siang sampai saged kempal manunggal cipta rasa lan karasa. Wonten pidalem pangarsanipun Ibu Sukita lah kula wangsa kanthi kawontenan rahayu widujing. Mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Selawat salam kita tansah katur kunjuk wonten pangarsanipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sakmangke tansah pikantuk syafaatipun fiyah mil kiamah. Lumebet dumateng janahipun Gusti Allah taala. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sagung para langgah kagum Mbah Putri. Paripangsa kepareng kawula jeng rasa sono marak pangarsa ing madyaning sasana sukawit. Awarat hangga dawuh pangarsanipun Ibu Sukita lah kula wangsa. Dene kepareng mula krama kang putra kinasih paring asma Roro Ayu Yunita Handayani SH. Kang kepareng jinatu krama kaliyan Joko Bagus saking laladian Sanan Giri Marata Wonogiri nenggih raka Mas Bagus Krisna Wahyu Kurniawan. Satemah derek kula nuwun. Ugi ngaturaken salam pangabdi kunjuk dumateng panjenengan sami mugi suwun kula sakadang purwa madya ngantos ing wasana tansah manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan sakala-kala. Amin amin ya rabbal alamin. Derek bingah derek donga mugi-mugi kenyang kepareng ninggal bangsa muda angracut ing alaming dewa sutu mapak ing gesang kadewasan pinangandhe kekalih nenggih Rayu Yunita sekalian Mas Krisna tansah jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinetya basuki kang tansah kaesti keluarga ingkang sakinah fitin batun ya hatal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Kalenggan siang samangke kepareng kateng-kateng sangkara ngerawuhaken widya mati pinilih saking laladyan kita Pacitan. Cacah wonten tiga setunggal boko sawi samangke kepareng ngerawuh wonten ing madyaning sasana suka kapurwakan suwanipun Roro Ayu Febi Verosta sangkara campur sarinya Pacitan Indonesia. Toyo-toyo kasusul Widyawati cacah ingkang ogalih nyuwun wonten. Nggih samangke mijil saking Jati Gunung Turaan Kadipaten Pacitan. Roro Ayu Rina Adi Tama Sanggara Nusantara.
Sampuranipun suwan kadang-kadang Sangkara Campurosari kepareng Hangane Widyawati saking Laladian Mentoro Kadipaten Pacitan Jawa Wetan. Sawetawis kepareng suwan rawuh engga rerayu Dela Maha Arani Sangkara Indonesia. Ayo dek, ini dek. Ya, sungkem sih. Jan, kuning-kuning. Sangkara Mu.